Sagunging para tamu kakung miyah budi sinedhaan kang sinubeng pakrupata dubagya mulya kanthi laksitaning lumadining tata adicara salampeng sedya nuli kanthi upacara panggih saha dhawuhipun satmaja pinanganten sekalian nedya kapratitis panjenenganipun Ibu Juru Sembaga tata rias penganten panjenenganipun Mbak Mikel nedya samangke kawuriyan mugi kanthi kasuwun tambahing donga pamuji sagung para rawuh sadaya kanthi lampahing sedya upacara panggih mugi tansah manggih kawilujengan antuk nugraha saking Gusti ingkang Maha Kawasa. Kanthi panggihipun satmaja pinanganten sekalian, bebasan cantaka makukum sajroning warit panggih ing wanci rina kairing ungeling gongso kodhok ngora. Wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kudrat. Nulya satmaja pinanganten sekalian atepi upacara adat widi widono kang sinengker wonten ing padukuhan Jambu Dayu Gondang Rejo Karanganyar. Kang winastan upacara panggih. Panggih lamunta pangudi gambuing penggalih. Nedya saya caket tindak ira satmaja pinanganten sekalian samya apagut tingal tempu ing catur netra handayani pangaribawa ingkang hambabar manunggaling nala mila boten wekal wonten titahing Gusti Janma sawantah ingkang asipat jalu kelawan wanudya kang sumedya hanetepi jejereng agesang ngancik ing alam adya mastuti ilo-ilo ingkang wis sinandhing ing kakoso jinemoring maruta sarta mulat endah edining bebrayan agung kang tulus nulya kawistingal kala ing ajeng putra pinanganten Sarwi Hambalang Gantal Gantal dumadi saking suruh kang lininting tinang sulan lawe wenang pinilih suruh kang tinemu rosik kang winengku pralambita werdi suruh asung pituduh sumurupa nganti weruh dene tinemu rosik tekano raos rasa ingkang sejati lamun to suruh yen to dinulu beda lumah lawan kurepe kalumeta yen dinegi-nigit so digeget tunggal padha rasane kang minengku pralambita mugi tansah manunggal cipta rasa miwah karsanipun putra pinanganten sekalian kawistingal sakala kanang hantiga tinapaing padha pring temanten kakung genca pecah saknalika nulya sarwi laju hanjengku putra pinanganten putri hamiji samparing kang raka kanthi hangicaling sarindhah sukerta mugi tansah manggih yuwana anggenya gesang bebrayan tansah antuk nugraha saking Gusti Maha Kawasa pindhane dadya jodho kang yekti jodho kang sawiji dadya tali ing katresnan cinakena ing katresnan rumaketna ing bebrayan adat widi-widono tata cara peparingipun Gusti kang linangkung mila boten mokal titahing Gusti Janma sawantah kang sumedya hanetepi jejering gesang bebrayan ing satemah mugi tansah manggih putra pinanganten sakloron panggih panggesangan keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah kabagas warasan
Hanjayeng Bawono salam minyo. Purna Denil Satmojo Penanganten Putri Anatepi Upacara Panggih Sadhaup Nulya Sinengemban Sindur Kadherekan Ingkang Ibu Sawengipun Tinuntun Dumateng Rahi Kataman Kandhi Lampah Deniro Tansah Anglaras Moyo. Londo nanti dari Rosat Mojo Pinanganten Sarimbit Nedya saya caket wonten ing Sasono Wiwoho Kinyo Sasono Adi Sasono Wisudotomo Mugi tinuntun dumateng reh ing kautaman tansah berkaipun Gusti Kang Murbing dumadi Mugi tansah tumanem pring temanten Sarimbit. Dulu kami kesama kita lenggahkan wonten ing Sasono Wiwoho tumuli kanthi ana tepi lambaing sedya adicara Kang Tinoto. Kebun. Prasasat linobong ing panggali ingkang dhahat suka amarwata suta ingkang taweg hamangun bujo bebasan kadhi kelep ing mamane sinanding kastuba manik genyo sinanding Wukirsari paripurna denira putra pinanganten sekalian ana tepi upacara panggih kanthi manggih kawilujengan kalis ing rubeda nir ing sambikala bebasan nirbaya Nirwikara tanana pringgo bayane marga antuk tambahing donga pamuji mewah donga pangestu sagung para rawuh sadaya. Matur sembah nuwun kanthi setunggal mbeka sami samangke rantaming tata adicara nulya kepareng lumadi
Wonten ngarsa antika sami sagung para tamu kang minulya nedya putra